Kanggo nambani rasa kangenku menyang anak, nyatane 101 wae ora ana sing bisa tak rangkul. Pambanana ijole anakku Kurawa ya mung kari prunanku sing tak tresnani kowe Werkudara. Aku kepengin kangen ngrangkul Duryudana karo Dursasana, ning dheweke wis diodol-odol gagak bangkene. Bisaku ya mung kari ngrangkul kowe Werkudara, maju mrene. Kowe tak rangkul ya nggih. Ridumawur mangawur-wur warahan pengaraning jurit kang maguru kangsa tetek kaya putula kuwi bauku. Wala dalah, wah wah wah, anakku ngger, anakku layak to layak kuwi nek maju ing pabaratan sapa wae ora bakal menang tanding karo Werkudara. Jebul atosing dadamu nganti kaya salirane Sang Hyang Yama. Iya ya, Werkudara, aku lagi ngandel saiki. Kowe wis mateni wong pirang-pirang. Dikepiye wae aku kelangan anak. Kowe kok mung meneng wae. Aku ngrangkul dadamu titi mangsa iki dadi srana patine Werkudara. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon, klomat-klamet amatek mantram sakti Kyai Lebur Geni. Saking epek-epek ira Sang Adipati Destarata mijil dahana murup. Anenggih daya pangaribawaning Aji Lebur Geni. Tinarka gada rujak polo dadane Sang Werkudara. Remuk dadi swalang-walang. Ora jur derajatmu apa? Sepiro banggamu Werkudara. Kaya ngene perih atiku ing atase anakku kabeh mbok percaya. Aku bisa nyaur utang mung kari Pandhawa papat Puntadewa Janaka. Kembar kemanikan mung suwe mijet wae ngranti. Saiki mlebu ning wewengkon Ngastina kaya iwak kecemplung wuwu. Sing baku wis bongko. Wah, sing mbok remuk gada rujak polo. Aja mati. Oh. Aja. Dewangkara kingken ler manguswa kang layon tenyelang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah maratani marang sariranipun. Oh. Kudune kowe dadi jole Bapak Pandu. Kowe wong tuwa kudu tak bekteni jebul mrucut saka pangarep-arepku. Yen pancen kowe isih mrinani patine anakmu, negara Ngastina nggonana selawase, aja duweni panyana. Pandhawa ngadani Bratayuda kepengin milik kelungguhan. Yen arep mukti muktiya Dastarata bapakku. Oh. Lelakon ora saya padhang nanging malah dadi peteng. Gentipati, kula sampun boten jenjem malih mapan wonten ngriki. Aku arep golek pepulih malah kuwirangen kaya ngene. Ayo lunga separan-paran menden. Oh. Oh. Saya tebih lampahe Sang Adipati Dastarata. Eling-eling nandhang caca netra calahina dhateng sumerep gumlaring kawontenan. Wesebit rontang-ranting busananing ingkang garwa putri Plasa Jenar Dewi Gendari. Sukunira kaos awrat labet mlentung sak jagung-jagung kaya datan rinewes. Munggah gunung mudhun jurang kaya spider kekalangan datan ingkang tinuju. Tambuh-tambuh sutaning galih anggendong tias wigena ingkang gumana musik ing batos muhung risang Bimasena. Dadi mangkono kandhek lampahe. Dari Gendari, aku krasa sesek dadaku Gendari. Lajeng kula saged menapa wiwit kesah saking Praja Ngastina sampun boten beto raja Brana Picis. Kejawi namung busana ingkang tumemplek wonten ing badan kula lan paduka. Dari kowe sing nganggo suweng dolen suwengmu kena-kena kanggo nyambung umur. Terus langkung prayogi mancing telenging wana ketimbang gesang paduka Kakang Dipati sampun boten dipun petang malih kalian tiyang Ngastina. Oh, dewa dewa, bejo temen uripku, anak wis ora mangku, ibarat kebo sapi ora nuntun gogo ora matun, bubrah langkrah kaya mengkene. Sisane umurku karo umurmu malah dadi wong klambrangan kaya kere. Oh dewa, paringa pengayoman kaliyan kula. Ladyan mbok geret-geret lakuku nanging kaya wis semper sikilku wis ora kuat kanggo jumangkah dari. Gusti monggo dipun kiyataken sawetawis. Sumuke kok kaya ngene. Kaya ana swara banyu. Ingkang wonten ngajeng menika lepen Kakang. Walah dalah. Kanggo nambani saliting gondangku. Entenono sedhela aku tak jegur kali. Ingkang atos-atos Kakang Dipati. Ngadalah. Wah. Segere dari isne. Iya iya. Banyune ketoke bening banget iki. Wah. Yang awak kang lungkrah dadi mari kaya ngene. Wis pirang-pirang sasi ora kambon banyu, yang awak kelet kabeh. Bareng ngrasake segering banyu kali. Wah. Mbok enggal mentas to Kakang. Ora sik men rada anyep awakku. Ih, iya. Pirang-pirang dina nganti ora bebuang. Iya. Weteng pating slemet kok ngene mau. Lega Gendari. Tobat, tobat Kakang. Ah. Iya. Saking gedene nganti kaya wong arep bayi. Welah dalah. Mbok inggih dipun bajongi supados nebih. Iya. Ketoke tak sirati kok ming molak-malik. Welah dalah. Wah, malah ambyar. Monggo kula aturi mentas mangke kasrepen lho Kakang. Lah dalah. Sik. Kok kumrasak rungokno. Kae swara apa Gendari? Tobat, tobat. Hawanipun kok saya benter Kakang. Lah. Kok gumrubuk? Tolian ngetan. Kakang wana menika kabesmi. Kekalangan keblat papat kinepong dahana mura wilah dalah piye mati tadi. Oh. Ayo sumingkir, aku gereten genine kok saya cedan. Aduh Kakang tiba, wela mati aku. Aduh mati. Wos marina sumubang yangeruna kadinetraning korapa ong sabdaning kukiloring kanikara saketar ginedunganing gong ingkang mapan madaning Monogong. Amira ingsun Prehapen Mas Bagong micil tuku tanpa karya sengkang rina mekan Gusti. Aswatama kula wonten dawuh Raden. Ilang kang Mbok Banowati wis anis. Nuwun inggih. Ora susah nggugu karo gunemane Pendhita Jirih. Najan kuwi bapa pamanmu nanging ora susah digugu guneme. Ora wurung mung bakal nyrimpet-nyrimpeti laku. Nggih, keparengipun Raden Kartowarma kados pundi? Kowe anaking pendhita kondang tak upamake Bapa Durna kuwi gajah, aja nganti duwe anak tikus. Ngerti? Nggih, ngestakaken dawuh. Nganti tekan lak-lakaning naga kudu kasembatan awake dhewe golek pepule. Nggih, ngestaken dawuh monggo Raden. Oh, kan. Apa? Wonten dawuh. Ora ana cara sing becik kejaba mung nyolong laku. Keparingi Raden manjing kedhaton Ngastina nanging ngarah wanci bengi. Wancine padha sirep wong. Lajeng parengipun tugeli ndase. Aku dadi ratu Ngastina, kowe pati. Nggih, ngaturaken panuwun. Piye carane? Kula gadah pusaka peparingipun ibu kula. Naminipun Kyai Cundamani, inggih Cundamanik. Daya katiasane menawi dipun tamakaken bumi jemblong saged kenging kangge ngesong bumi. Buktekno. Buktekno tamakno bumi. Menawi mekaten kula aturi mriksani. Kula sing ngandika Raden Kartomarma kedah nglandhak ngesong bumi menika. Oh, gar, eling gar. Senopati Darmaputra nyang Tananjaya matur. Kula amit pasang Kalimantabe sinabeting ila duni. Sinuwun kula ingkang sowan Kanjeng Ratu Banowati ngaturaken genging panuwun sampun kepareng rawuh wonten Ngastina. Dalah Yayi Ratu, sing ngandika menika sakmangke lenggahipun dados putri boyongan. Janaka, kula wonten dawuh. Manut pangrasanipun Kakang, praptane Yayi Banowati iki tinampa nanging kudu dinadar luwih dhisik. Parengipun Koko Prabu. Dikepiye wae Yayi Banowati ku tilas garwane mungsuh. Kanggo nandha kasetyaning Yayi Banowati marang Praja Ngastina lan Pandhawa. Lebokno ana ing kedaton nanging kudu sare. Ana sanjabaning kaputren luwih dhisik. Lamun tos sutara wanci, Yayi Banowati nuduhake lamun sejatine gedhe rasa dharma lan kasetyane marang Pandhawa. Pandhawa wenang nampa saputuwe. Nun inggih Koko Prabu. Kang Ratu Banowati, kula mung nderek keparengipun Kang Mbok Ratu. Batobat ngaturaken genging panuwun awit pangayoman paduka sinuwun. Yayi, nadyan Purnabrata Yuda menika mboten kok ateges enteng jejibaning Pandhawa nanging saya awrat. Awit pun kakang ngertos bilih tasih wonten trubusaning satru cikalaning mungsuh ingkang sakmangsa-mangsa badhe saged ngobak-obak katentreman. Wah, piye arepmu? Dara, samega baris pendem kenjer rina wengi aja nganti kendhak. Luwih-luwih patunggone putumu paripurna ya si Parikesit ingkang masih jejaban. Merga ingkang digegala besok ya mung tedhak turas Abimanyu. Nun inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Sawegakno kabeh para putu-putumu Werkudara. Iya, aku manut. Arsa madangi jagat duk mungup mungup aneng sapucah ing wukir marep babak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung. Jedul pas pura Ngastina. Iki wanci yahmene iki penak-penake wong turu nanging kok gumiyak. Wah, pancen tak akoni Pandhawa pager pipit. Iya. Kuat nampani sirep Begananda wewe putih cetha wewe menungsa pengpengan. Tomo kula. Ora kleru. Sirepmu mandi. Sedaya sami klekaran mboten wonten ingkang unyet-unyet. Kowe eling sapa iki? Atmaja Puntadewa. Pancawala nanging. Wah. Aku apa kowe sing mateni? Sing ngandika rumiyin. Wah, bongko. Kowe diarep-arep karo gerangamu. Dupeh menang Bratayuda, mesthine kowe sing kuasake nglungguhi Dampar Ngastina. Nanging pengarep-arepmu kuwi muspra tekan kene bosok dadamu. At. Ora mati bangeten. Golek liyane tel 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 tel. Aku ratu, kowe patih. Jejuluk Prabu Kartomarma, kowe patih Tama Pandaya. Nggih, ngetan. Wah, iki sing tak goleki. Biangsat elek. Mestakane Bapa Durna mbok nggo bal-balan parak. Anake ratu cilik Pancala gedhi bal ping 27 mung trima dadi kesete Pandhawa. Terus ta jemena utang nyawa, nyaur nyawa. Yoto ketamu. Ah. Mindo gawe iki cundha manik. Gunung Jugruk segara asak. Nggih tunggale. Iki nek turu ting besasik kok remine mawut-mawut. Iki nek tekan ngendi-endi ngene iki. Oh, iki wangune kalah terus nesu. Diorak-arik kaya ngene. Oh. Wong sabrang lor. Ah, ora lali iki. Wah, ayu ya. Kaya ngene kok mung trima dadi mbok enom. Iya, iya. Teleh. Ora pati. Wong wedok sing nglanangi kowe Srikandhi. Ayu rupamu ning kowe mung trima dadi mbok nom. Kowe mbiyen wis mrejaya Eyang Bisma. Kowe wis mateni prajurit pirang-pirang. Nek mung diapure wong wedok Krubyuk kabotan pinjung ora mati derajate op. Wat. Pa. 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 Hot. Pa. Hot. Ah. Ah. Hot. Alah, talah. Wah, lah iki lah iki. Tenan nggonku mbedhek. Yang satelek kowe mesti bali dadi begundale Pandhawa. Wah, Banowati, Banowati. Wah. Umure wis semono nek isih ayune kaya ngono. Layak to layak matane Janaka. Nganti cepaplangan ngalor ngidul ora duwe isin. Jebul wong kaya ngono. Piye piye. Duryudana nganti bingleng-ngleng. Ketutupan jarike Banowati mergo piye piye. Pucuk rambut nganti jempol sikil kok blas ora cacate. Pawakan kok le mrusuh. Le utuh wewek. Disawang nek ketok gedhi. Nuruti karep nganti sak lempoe. Hop. Hop. Kaya wong setanen suwatamu. Arsa bengok bengok Banowati Suprandini den suwekake kampuh den jejelake tutuke nganti datan bisa obah. Sepira banggane wong wadon. Solahe Suwatama nganti kaya wong reokan. Mbebeki. Gulung-gulung nganti sak amoe. Kecekel tangan nyawamu ning bun-bunan bangsat. Wong wedok pelanyan kuwi diapurmu pateni wabrak apa suwek cangkemmu biak rekatak ben sigyar dadi 17. Ah. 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 Aning bayi dikrodhongi apik. Apa ing ngono iki kabare sing turun Abimanyu iki mesti iki. Praeh-praehane ora mleset serambut karo gerangane. Wah. Aja njangka yen to kowe dadi mustikaning satriya nekem negara Ngastina. Nyawamu ana pucuk ing cundhamane. Kaya dililing jejabang parikesit ngaruncal. Amancal pulang geni ingkang pinasang dening Sang Arjuna. Mencelat kang pusaka tembus jantunge Swatama. Bablas nyawane. Kok geger getih lambah-lambah sak nggon-nggon. Wah, lagi tangi aku. Nek ora kleru kok Bambang Swatama iki. Wis kasep do mati piye. Kenging menapa paduka nandhang lelampan ingkang mekaten Kangbo. Pablai. Ketoke mau isih ana maling sing urip. Sinten Kang Mas? Mlayu ning kono kuwi mau. Peteng-peteng ana wong ning kono sapa? Inggih kula. Kula sapa? Kula nami kula Raden Setyaki. Lho lho. Raden Setyaki iki suarane ra ngono kuwi iki. Nggih, kula Raden Danurwenda. Ah, maling kowe. Ah. Kowe ngerti wong Melayu iki? Sapa? Kae Kartomarma. Ora lanang mlebu ning gedhokan jaran. Ya kaya ngono kuwi. Kowe arep ngunduh wong penggawe sak jege urip kowe mung saba jejember kaya kewan brengkutis otak-otak mega wis lawas. Kula nuwun sewu, kula Begawan Krepa. Kula mboten badhe bebela pecahipun swata Raden Kartomarma sinuwun. Malah kapara kula nyuwun pangayoman sinuwun mlebu kedaton Krepa. Pedhut ngendanu ingkang limputi pura Ngastina sakmangke sampun sumilak. Purnaning Baratayuda ugi Pandhawa boyong mlebet pura Ngastina menika dados pepenget lan tetep anjalarisih nugraha agung mila mangga sami anyondongaken raosipun.